ya dipangku kaya apa piye aku ya melek to. Ngono. Mosok mbak-mbak etok lha aku piye? Heh. Lah kok kasar. Lah piye? Kasar. Sambukan nduk kasar. Kasare ra umum karo cah cilik. Ngomong ngomong neh kowe. Nek bocah cilik dicombeni padane bakul laki sih. Bocah iki apik tenan iki. Bae kebogok. Hah. Lho malah meringis. Lucu, cahe lucu. Ngedak terus raine uyuwi ya. Nyapo iki? Sik, aja nyapa-nyapa Pak Do. Lha ketek, Emah aku mbarani combe kok, Mah. Atasana dhewe. Atasi dhewe ta. iki telune priki. Prei to. Emah kok nyek. Ora ning ngono. Susu adek koyo ngene ta. Ya ampun. Tak cekel sik. Etok piye etok. Etok dengkulmu abot tenan etok. Etok yo Mas yo. Lah lho padune aja digekeni. Be combe. Ah kudu rusak kowe wong lanang lho, Cil. Tapi Kudu rusak lho kowe. Ya tak anu. Aja ngantek kewirangan lho kowe. Saiki jadi gaglake Iya toh. Iya toh. Suaraku malah ngono. Nek ngeplak aja kene langsung kene ae. Ayo. Iya toh. Suaraku malah mandek-mandek lho. Alah. Mas tulungan. Mah. Malah barani combe, Mah. Durung ana Pak gak kena iki Pak. Bah, tulungan ada kanca ya kanca ning tulungan. Perkara combe-combe pun lemes belunge lemes. Anu gondangan ada. Cok gondangan Mas.